Wong sak ngene iso kompak kok piye? Heeh. Yo. Ya ra. Sak ngene tok lho direwangi ra nampa job 3 sasi nggo latihan ngene. Arseka. Arseka. Golek yo iki Arseka iki. Iya bener. Apa kabarmu? Baik Mas Gareng. Ya kira-kira pirang-pirang sasi urung awor-awor lagi wengi iki. Sowan ning gone Bubin Tari. Bubin. Sapa nek Binarti? Nah bener. Iya yes pokoke Bubin ngono wae karo panjenengane Pak Martin. Nah, Pak Martin. Nah, piyayine lenggah mriko. Wis ketemu Mbak Manten durung? Dereng, Mas. Durung, mbok menawa lagi ana kesibukan. Di apa jenenge dipingit. Pingit. Nah, dipingit sik ngono. Dinggo sesuk acarane sesuk. Muga-muga sesuk mangke Rahayu Wilujeng ora ana alangan sawiji apa. Amin ya, Nduk. Nggih, iki tetembangan Bu Emo ngersake entit nek Bapak ngersake apa Mbik mau Mbik? Pak Kasunyatan. Nah, sing apa sik? Hah? Oh duet to ya karo Mas Kojakno. Ya tau Kojak apa-apa iso kok. Hah? Oh ya liyane sik nek ngono liyane sik. Manut. Nggih. Diaturke seragenan apa langgam sik Mas? Gandeng kene iki seragen ya seragenan. Seragenan langsung ya. Nek Jogja Yogyanan. Nah nek Solo Solonan. yen Ngawi Jawa Timur to? Lah iya. Kang Gareng. Jawa Timuran. Bose son sing mbok goleki lha kuwi. Oh, iya Mas Edi. Nggih, matur nuwun sampeyan ketemu aku terus ngekeki 200 ngono kae lho dadi kelingan aku Mas tenan. Angger ketemu ning endi ngono mesti ngekeki 200. Matur nuwun ya Mas ya. Kuwi sone 3 lho, Kang. Heeh. Sone 3 urung nang Solo produksi apa? Wis lancar. Plastik nek Solo. Plastik. Matur nuwun ya Mas tenan. Aku sik kelingan wingi ning Gemolong ya mbok 200 tenan matur nuwun. Matur nuwun. Nggih iki diaturke Juragan. Kalayung Mas. Kalayung nggih. Layung apa kalayung? Kalayung. Mas Tokek. Nggih. Oke. Mangga kanca-kanca Arseka.
Sebener layung apa kalayung aku lali. Layung ya, nek ra kleru layung kuwi. Ngaten sarengan kanca-kanca RCK Lir lan Gumanti, Bapak Ibu, saestu dalu niki penyanyine kuwatah sanget. Heeh. Dikanthi nyuwun izinipun Pak Kojak sinten Mas Kojak sampean anu paring palilah sinten? Gandeng ya dawuh iki. Heeh. Noni Aprianto, Aprilia iki lho. Iki lanang apa wedok kok Aprianto? Aprilia lah. Oh, Aprilia. Ya kene. Oh. Iki ya saiki mulai marak kondang viral ya iki. Noni Aprilia iki. Aprilia. Noni Aprilia kondang. Kondang. Siarke nang YouTube. Siarke nang TikTok. TikTok. Wingi siarke nang masjid barang. Oh, ya. Kok tekan masjid iki lho? Nganggo ki lho masjid speakere ditetel kayak nang nggon motor ki lho. Terus keliling kampung nanti malam RCK membawa Noni Aprilia ngono lho maksudnya. Ngono. Iki perawatane we larang. Apa nduk nggo mbubuti rambutke apa? Wah, waxing. Apa kuwi? Waxing apa? Bojomu siraman bensin ngono wae wis apik. Kena kan sowan Mbah Kakung. Putih ya? Putih. Putih. Wong iki ya kon ngerok kok ya di waxing Iya. yo. Upama kowe ndek bojone ya pilih sing putih ngene iki. Pilih sing putih no. Nah aku pilih sing ireng. Lho kok iso? Irengi sehat tok. Kaya sapa? Hah? Kok iso? Lho, ora enek dokter menyatakan sakit kehitaman. Nek putih, keputihan enek. Oh iya deh. Oh iya. Ora salah. Ya. Mobil kuwi apik sing ireng. Mau Ora gampang reget. Mobil putih kena udan gampang reget. Ya ra? Aku duwe putih kae nang omah nganggur pek enek gelem. apa? Ambulan. Rapopo lho wong lho Mas. Nek penyakit kehitaman rene kok ya. Enek. Enek keputihan. Putihan. Ora sing kecing ya. Umpama kowe golek bojo putih kaya Noni to. Heeh. Engko ora urung tekan kamar sing digoleki ya irenge. Kandhane apik ireng kok ngene. Ijo ya. Hah? Ijo. Lara apa kowe iso ngantek ijo kowe ngono? Iki lek mung gatekne tenan mudeng apa ora? Mbak Noni Aprilia. Nggih. Bareng ra nggo hijab rek ayu men kowe iki. Tapi kok serasi to jak nek karo kowe serasi. Umpama dadi manten cocok lho, Jak. Heeh, tinggo sik Bapak, tinggo. Dinggo. Dadi manten iso ora? ditemokke apik lho Jak iki. Gling nang donong gling. Para tamu Kakung Putri. Piye to pon? Kowe kene nih. Jawabipun. Ora ben ono dhewe reng. Tapi cocoknya mbek jenengan apa? Abang-abang kok. Sapa ta? Aku gawan yoga. Ndrang. Sidane piye? Ngantane lanang minggatno kok. Gendeng ketoke, Mas. Senenge kaya tetembangan campur sari. Nggih. Sing alus apa sing gayeng mbok menawa leres ngendikane mbok Dembik mau desa mawacara. Nek neng kene iki apa gayeng apa klasik apa sing kepiye aku ora paham manut karo warga masyarakat. Nggih, pripun Pak niki? Gayeng. Seragenan, Pak. Pun jam setengah tiang nih. Setengah badan ya. Seragenan. Nggih. Nah, duet Apa ya Mas ya? Loro Asmara. Aduh wong. Heeh. Ayo, mumpung ketemu son BMA ya. Masuk. Iya ngono. Iki kok sing nyender ora asing ya Mas? Hah? ARS po. Iki sone loro ndok. Oh, alah. Digabung BMA karo ARS. Lah iya, dadi loro ngono dadi siji lho Mas. Dadi siji. Lah iya. Menanu iki ngomong ngarep dadi aku ora kewirangan. Iya. Kok kaya enek sing menjanggal ngono to. Enggak ngombe liyan. Kersane ndang muka ngene. Lah wis kentah ngono kek diombe. Wah jan kaya ngerti Tuhan Yang Maha Esa. Lagune Loro Asmara ya. Nggih, mana Ya, jenenge? mangga kanca-kanca RCK. Yo! Sesarengan Oh! campur sari RCK. Gayeng nyampur sari. Gayeng Mas. Mula ngantek dinadari karo keluargane sing duwe gawe. Masya Pak. Allah. Pak, lho lali meneh to. Lah iya iki Bayarane sudah 2.000 iki nggo. malah wis lunas kok. Saka Pak Martin Kalih Bu karo Ibu Binarti. Binarti Bu Bin. Nadar pokoke duwe gawe nanggap RCK. CK. Alhamdulillah. Sone kalih ya Mas. Loro. Iki saka Ngawi kono krungu lho Mas. Tenan kok. Wah lha iki donya akhirat krungu kok kae. Sing ning jero kuburan bareng krungu ya. Kirangan. Ayo. Aku nganti mergo
sesuk. Baik. Isih sesuk, Nduk. Iki pengarep-arep utawa midodareni ujub tekate nglumpukke donga. Kasembadaning sesuk ijab kabul lan pahargya manten mangge rahayu wilujeng. Nggih. Amin. Berarti niki Bapak Ibu jaga kesehatan nggih Mas. Ya. Jangan lupa minum. Biomoringa. Apa ya isih to Mas? Isih no. Aku tak tuku. Kowe lak tau tak tetesi to, Ndek Ben? Mun mripat lho kae Oh, lho. lah mulop. Sanu rada ngene mripatku. Oke.